Kang piye, Kang? Nang apa iki? Ana rembug dirembug. Ana perkara diperkara. Kowe ra krungu apa piye, Wer Duwer? Ndara Janaka rene, Kang. Wis ngerti. Arep ngapa? Ndara Janaka golek tumbal. Nggon aku akeh. Suwekan sarung Ora gombal, Wer. Tumbal supaya Ndarawara Drupadi iso timbul ning negara Ngamarta. Mongko sing diangkat tumbale kowe, Kang. Lho. Aku? Nek kowe arep duwe atur-matur Ndara Janaka dhewe, Sik, Pak, iki kok perkarane kok kaya ngene iki piye iki? Ampun ngawuh gawar ngawur sampeyan. Kula ora ana sambung rapete karo tindake Ndarawara Drupadi kok ngerti-ngerti arep dipateni. Sampeyan niku duwe ati napa mboten? Sampeyan niku satriya lho, Gus. Kula jerekke seprika-sepriki sampeyan nek tapa teng alas. Rong sasi, patang sasi. Kula ora tau mulih teng omah mbelani karo sampeyan kok bareng saniki sampeyan arep tega kalih kula. Terus nuwun sewu. Batin sampeyan niku rasa kamanungsan. Sira pingsang Dewangarka gemantos sing dalu jroning ratri dening wonten ingkang kacarita. Amung Sang Hyang Pratangga Pati jemdul saking Brang Wetan. Kalinga mega sarta gunung-gunung parandene bisa mrebawani jagat raya dupi tatasing kamandyan dewasane. Ana wau kawusa wancine wis ngancik goro-goro. Matur suwun. Ya. Mele nyuwara kurang kendel. Lah ya kurang bengok. Ngone prasetya ngono kudune ya swara tenan. Iya, Mergane kuwi isih diampet kok. Ngono kuwi dadi malah ora kuat. Oh. Nanggre los, Heeh. mesti malah kuat. Iya. Olah swara iki pancen angel ya, Gong. Angel. Olah swara iki ada beberapa cara. Heeh. Swara gulu, swara weteng, swara los. Swara gulu ki swara metu saka gulu, swara weteng ki metu saka weteng diampet wetenge men mlembung. Ha iya. Suarane lagi ditokke alon. Swara los ki nek gire ra ana gemuke. Ageng iki suwe saya edan ora. Kuwi los kuwi. Iya. Kok kowe omong kok sak penake dhewe to. Aku kuwi janjane lagi sedih, Tru. Sedih mergo ngopo? Aku kira ngimpi. Ngimpi apa, Gong? Ngimpi apa? Ngimpi iki ora sembrono lho, Gong. Ngimpi kok ngomahku ki tarup Taruh mantu. lho. Kowe duwe gawe mantu to? Wis to. Nek aku gawe mantu sing nantet tak mantokke anakku wae. Mbok menawa aku kuwatir karo anakku. Mergo wong duwe ngimpi mantu ki elek. Iya. Ngendikane bapak pancen elek. Aku ngimpi kok sing dandan manten aku to, Tru, ora edan kowe. Sing dandan manten kowe. Sing dandan manten kowe. Heeh. Wis le, wis njaluk ngapura karo sing gawe urip. Tata-tata. Njaluk nang isor Semboja apa? Nang isor Papringan. Mbok lambene sing apik, Ren. Iki mbok nek omong ora clemongan. Mergo wong ngimpi dadi manten ki elek lho, Gong. Kuwi cepak patine. Gugon Tuhan. Percaya kena ora kena. Merap kowe Arep atiku ora penak ning aku ora percaya. ngene wae. Nek ora percaya daturke bapak. Engko bapak iso paring dawuh supaya ngilangi Sukerta impen sing tok sandang kuwi, kowe kon golek syarat apa, mengko dinut wae. Oh, siap. Ya. Mula saiki matur bapak, aku ya deg-degan atiku. Aku ya deg-deg atiku, Kang aku. Kok semelang karo kowe. Wis ya, aku tak matur bapak, aku ya ketir-ketir. Ya iya. Neng yaning talaga kadilan oh
mambang pantepasulan upamaneka lintang toya kusumayana sumawur wis do rampung le padha gojek. Sampun, Pak. Sampun, Mo. Sampun, Pak. Lah kok terus tanpa tak timbali biasane aku nek wis cukup ya kowe tak elikke. Iki aku urung mrana kok wis padha sowan. Ajeng ngeterke Bagong, ngopo kok dadak diterke? Bagong ki wis gerang tuwa. Kok dadak diterterke barang? Ajeng matur ngersaning Bapak. Piye to, Le? Kawuning ngono, Pak. Kula menika nyempeno. Ngimpi. Nggih, Pak. Ngimpi apa? Wancine njing. Sumpena nika wonten 3 perkawis ngendikane Bapak. Iya, piye? 3 perkara to, Pak. Titiyani gandayani puspa tajem. Bener. Impen sing arep nemahi nika biasane esuk. Dene wis jam 2 tekan jam 4. Iya. Impen kuwi aku nglilir pas ana kirik jegok, Pak. Pitik kluruk. Tegese wis wanci esuk, Pak. Lah kowe ngimpi apa? Aku ngimpi omahku ki ewoh, Pak. Ewoh apa? Ewoh mantu. Weh, kosek. Aja sembrono. Kuwi impen ora prayoga lho, Dole. Lah sing dimantokke sapa? Sing dimantokke aku, Pak. Wong tak bandem wong tuwa. Kae kaget ora? Kaget ya kaget ora mbok sakayang-kayange ora lambene kotorong. Bapakne kok ngunekke lambene kotorong. Ben kok seru banget Sing dadi manten disandangi manten kowe. Nggih, Pak. Lah terus mantene wedok durung ana, Pak. Tulung goleke, Pak. Dengkulmu mlocot ora? Mantene wedok ora ana, durung ana mantene wedok, kowe wis ngelilir. Sampun, wis ngelilir, Pak. Aku gragap gembrobyos. Tindiyen aku, Pak. Ngimpi nganti tindiyen. Heeh. Kaya dililing bojoku aku, Pak, nang dhuwurku. Piye, Gong? Aku tindiyen to. Sing ngeliling kowe bojoku. Iya, Cilubang. Wong gilani tenan to, yakin medeni asli. Nganti gembrobyos aku yakin sumpah. Wis pokoke pripun, Pak, niki kahanane. Coba kowe sik. Mbok menawa ana syarat srana supaya kowe iso uncat kelawan lelakonmu, Panakawan. Semareka den prayetna samune res eka balik titiyani gandayani Trisunya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti dereng ngantos paripursamin Balwacana katrenjo rawuh ing Raden Ajna dening Raden Werkudara karya cingak Lurah Semar Badrana ya Pak lang-lang ing griya mangungkung
bekti kula kunjuk Ndara. Ya Kakang Semar ndak tampa. Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Ya Semar ndak tampa. Ndara bekti kula Ndara Janaka. Ya Nala Garing ndak tampa. Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Ya Garing ndak tampa. Ndara Janaka Ndara Werkudara bekti kula. Ya Petruk. Ya Petruk ndak tampa. Ndara bekti kula. Ya Bagong ndak tampa. Ya Bagong ndak tampa. Enten apa, Gus? Sumengka tindakipun sajaipun wonten wigatos Kakang Semar. Kula. Maragake saiki aku pengin takon karo Kakang Badranaya. Lah kok ujug-ujug sampeyan nyuwun priksa dhateng abdipun Semar. Apan kudu kaya mengkono lakone. Nggih, mang takon apa? Nek iso ajeng kula langsuli. Kakang Semar, dalem. apa Kakang Semar tresna karo Pandhawa? Lah kok ngoten pitakonan sampeyan? Nek boten tresna kalih Pandhawa, boten kaya ngoten lakone Semar. Sikil kula nggih sirah-sirah kula nggih sikil. Niku pengajaping ati kula mung kepengin gawe mulyaning pepunden kula Pandhawa. Enten apa to Gus kok sampeyan pitakonane kok kaya ngoten? Retiya. Yen to pancen Kakang Semar tresna kalawan para Pandhawa, mestine Kakang Semar ora kepengin yen to Pandhawa iki mengko godhang. Tegese Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi lunga saka negara Ngamarta mbuh menyang endi lenggahe. Ndadekake sungkawaning Kakang Prabu Puntadewa. Tumuli Janaka lan Werkudara kinen ngupaya. Jebul tinemune dina samengko ana syarat sranane yen to Kakang Mbok Wara Drupadi kudu kundur marang negara Ngamarta. Syarate napa? Yen aku matur kelawan Kakang Semar Kakang Semar ora duka. Nek pancen syarat srana niku ngembet karo Semar, awit napa syarate mangkula aturi paring pangandikan. Kula mboten badhe wegah tumandang karya waton dados sarana kunduripun ingkang Mbakyu Dewi Wara Drupadi. Kakang Semar, syarate tan oleh kejaba mung kowe kudu masrahake marang anakmu Bagong. Dipasrahke pripun? Dipasrahke marang Janaka. Nek pun kula pasrahke, Bagong bakal tak anggo tumbal. Bagong ajeng nggih gombal. Tuwa budhek. Dibur kupinge ya, Tru. Kuping kok dibur ora. Amen cetha kok edan ora. Bagong arep nggo tumbal, Pak. Nggo tumbal tegese dipateni ngono lho, Ribun. Ya pancen mengkono Kakang Semar. Mangke riyen. Niku sing dawuh kaya ngoten sinten? Sing dawuh ya kuwi bapa Mremban Durna. Ya sing dawuh Durna bapakku. Den. Nuwun sewu bareng sampeyan ngendika kaya ngoten ati kula kok kaget. Kula kok miris sampeyan kok bola-bali percaya karo Begawan Durna to. Cobi kula tak nyuwun priksa. Sing dipercaya niku napane? Anak kula Bagong ora ana gandeng senenge karo Ndara Ayu Wara Drupadi, lah kok malah saniki ajeng didadekke tumbal. Iki terus lara-larae pripun? Sampeyan kok percaya banget karo Begawan Durna? Ha kok nganti anak kula sing melu momong sampeyan wis cilik nganti gerang kaya ngoten. Sampeyan ajeng mentala dadekke korban. Kula mboten entuk, kula ora mathuk. Yen Kakang Semar ora entuk tegese Kakang Semar ora tresna kaliyan para Pandhawa. Kula tresna. Ning aja kok kulawarga kula dienggo korban. Wose tak jaluk entuk ora entuk tak jaluk. Dipol. Wenehno bangane anakmu tak rudha paripeksa. Ampun kaya ngoten lho, Den. Niki anak kula lho, niki batur sampeyan. Tinimbangane aku kelangan Kanjeng Prabu Puntadewa luwung kelangan Bagong. Kakang Semar sesuk iso golek putra meneh diangkat minangka dadi ganeping Panakawan. Nala gareng piye? Petro, impene Bagong kok numusi, Tru. Bang piye, Kang? Nang apa iki?
ana rembug dirembug. Ana perkara diperkara. Kowe ra krungu apa piye wer duwer. Ndara Janaka rene, Gong. Wis ngerti. Arep ngapa? Ndara Janaka golek tumbal. Nggon aku akeh. Suwekan sarung Urak gombal wer tumbal supaya Ndarawara Drupadi iso timbul ning negara Ngamarta. Mongko sing diangkat tumbale kowe, Gong. Lho. Aku? Nek kowe arep duwe atur-matur Ndara Janaka dhewe, Sik, Pak, iki kok perkarane kok kaya ngene iki piye iki? Ampun ngawuh gawar ngawur sampeyan. Kula ora ana sambung rapete karo tindake Ndarawara Drupadi kok ngerti-ngerti arep dipateni. Sampeyan niku duwe ati napa mboten? Sampeyan niku satriya lho, Gus. Kula jerekke seprika-sepriki sampeyan nek tapa teng alas. Rong sasi, patang sasi. Kula ora tau mulih teng omah mbelani karo sampeyan kok bareng saniki sampeyan arep tega kalih kula. Terus nuwun sewu. Batin sampeyan niku rasa kamanungsan